Halo dulur, dino iki aku melaku-melaku bareng keluarga nanggone wisata Pasir Putih Ndelegan. Tempate nanggone Desa Ndelegan, Kecamatan Panceng, Kabupaten Gresik. Wis ta, pokoke nanggone seneng pol, tikete yo murah cuma 10.000-an. Nanggone Pantai Ndelegan iki enak lur, sejuk. Ono wong dodol layangan, dadi kene iso layangan bareng karo keluarga. Bebas lur, tarik ulur. Wah, pokoke asik pol, nyantai nanggone Pantai Ndelegan. Lah, tempate yo ngene iki lur, luas, apik yo. Iki aku budal isu-isu lur. Wih, udarae seger lur. Iso main pasir-pasiran, iso golek keong. Lah, iso kebiuran bareng nang pantai lur. Wah, pokoke mantep pol. Nanggone Pantai Ndelegan yo akeh lur tempat foto-foto, spot foto sing apik, instagramable banget, pokoke maknyos. Iki sing paling seneng lur, iso bal-balan bareng nanggone Pasir Putih Ndelegan lur. Pasire lur alus mulus. Wah, senenge rek mainan bal-balan nanggone kene. Pokoke wis ta, ojo lali preian, murah meriah, nyaman dan sejuk. Dolan liburan nang Pasir Putih Ndelegan. Weh, lu kan yo seneng yo keluarga bareng iso dolan pasir, siram-siraman banyu laut. Weh, pokoke wis tak jamin anak-anakmu seneng pol nanggone kene lur. Weh, cocok yo liburan nanggone Pasir Putih Ndelegan. Weh, ayo lur, pokoke iso nyenengno keluarga, pokoke seneng. Laiki lur, nanggone wisata Pasir Putih Ndelegan isok golek keong lur, keongnya lucu-lucu. Wis ta, pokoke nek nanggene seneng pol, pokoke ojo nenga-nenga lur kebiurane. Hehehehe. Ya, aku saiki ape dolan layangan lur, kapan mana lur isok seneng-seneng refreshing layangan nanggone pinggir pantai. Udarae seger pol, angine mak nyus, pokoke sriming-sriming. Nah, wis tak jamin ojo lali preian liburan teko dolano nanggone wisata Pasir Putih Ndelegan. Tak jamin mantep lur, ajakan keluargamu lan kanca-kancamu seneng bareng mantai wisata nang Pantai Ndelegan.